Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Ingkang kula hormati wonten ngarsanipun para bini sepuh linanggung ingkang sinepuhaken wonten ing wewengkon Padukuhan Narum Lor. Saya saking Bopo RT, Bopo RW, Ketua Pemuda ing Dukuh Narum Lor, sedaya ingkang sangat kita hormati. Wonten ngarsanipun saking jajaran Polsek Kemalang, ugi saking Koramil, bilih sampun rawuh sedaya ugi ingkang kinurmatan. Ugi wonten kesupen wonten ngarsanipun kadang-kadang saking pemerintah Desa Tlogowatu, rekan-rekan perangkat sedaya. Datan kesupen wonten ngarsanipun Ketua Karang Taruna Desa Tlogowatu De Lamijo Grandong, ugi lembaga-lembaga desa sanesipun ingkang rawuh nyengguyung wontenipun pagelaran dalu menika sedaya ingkang kula hormati. Terkhusus yang saya banggakan kepada rekan-rekan paguyuban seni Jadilan Hangesti Muda Budaya saking Dukuh Narum Lor, mewah para paraga penabuh mewah widuwatinipun sedaya ingkang kita banggaken. Wonten kesupen dumateng sedaya pandemen seni budaya Jadilan ingkang kawit sonten kawula wau sampun sumekta mirsani wontenipun pagelaran pentas perdana saking Hangesti Muda Budaya, sedaya ingkang kita banggaken. Raos syukur monggo tansah kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, inggih karana nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sami, utamipun nikmat sehat, mewah nikmat sempat sareng-sareng saged hamirsani wontenipun pagelaran punika kanthi pinaringan Bagas Waras. Salajengipun ingkang sepisan lumantar kula saking kadang-kadang kepanitiaan pentas perdana saking kadang-kadang Hangesti Muda Budaya ngaturi kawilujengan dumateng sedaya para tamu undangan saking pundi kemawon, saya saking jajaran pemerintahan, ugi saking tokoh dan pelaku seni lan ugi sedaya para rawuh samudayanipun. Nyuwun pamunten bilih pagelaran ingkang kadahan dalu punika ragi dalu anggenipun ngawali karana wonten jawah sawetawis wektu sonten kala wau, dados nyuwun pamunten lan izin kalian Pak Kapolsek lumantar bapak-bapak saking jajaran Polsek Kemalang mungkin untuk waktu samangke molor wekdalipun ngantos jam kalih mbok bilih karana mulainipun ugi sampun dalu. Salajengipun ugi matur nuwun ingkang nyengkuyung dumateng pentas dalu punika, sae saking sedaya warga masyarakat mewah Polsek ingkang sampun maring izin, ugi saking grup-grup Jadilan ing Tlogowatu utanipun saking Mas Kumbang saking Garuda Merapi, mewah ugi samangke ugi wonten sengkuyung pentas ugi saking Turangga Glugut besutanipun saking Mas Gareng Sumiran. Nggih, grup terbaru pimpinan Mas Gareng Sumiran saingan kali Mas Kumbang, terus matur nuwun kerawanipun untuk memeriahkan pentas perdana
kagem Muda Budaya. Salajengipun ugi matur nuwun dumateng audio sound system mewah ugi video syuting sarta sedaya ingkang sampun jangkepi melengkapi saged dipun pentas pagelaran dalu punika ngantos paripurna. Estu boten sanes saking kadang-kadang kepanitiaan ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun saking Pemuda Desa Tlogowatu kawula memakili estu ngaturaken agunging matur nuwun dumateng keluarga besar Angesti Muda Budaya ingkang sampun menambah kasanah budaya wonten ing Tlogowatu. Narum lor biasane namung nonton niki wani pentas piyambak luar biasa kagem muda-mudi narum lor. Salajengipun ugi sumber dana menika pentas malam hari ini murni dari kas desa Narum Lor. Cul Rawel, Pak RT, Pak RW, Ketua Pemuda untuk kemajuan budaya dan untuk kegiatan anak-anak muda dalam mensukseskan maupun dalam melakukan kegiatan budaya ataupun kegiatan-kegiatan yang lain. Matur nuwun dumateng sengguyunganipun para warga masyarakat lumantar pangarsa dukuh Narum Lor ingkang sampun mengizinkan ugi mensukseskan kegiatan ini. Lan ugi titip weling dumateng sedaya pandemen pagelaran dalu punika karana niki nembe pentas yang perdana saking Angesti Muda Budaya tentu kemawon samangke kathah gerakan utawi tarian ingkang dereng prayogi jere sedaya nembe latihan utawi gebiakan dados nyuwun pamunten mugi ke depan menjadi pembelajaran akan semakin lebih baik dan lebih semakin maju kagem Angesti Muda Budaya. Mugi-mugi samangke lestantun boten namung pentas perdana dan terus berkelanjutan. Ngoten ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sedaya lan estu jagalah ketertiban, keamanan baik di sekitaran pentas maupun di lingkungan Narum Lor khususipun. Ngoten kirang langipun nyuwun pamunten tutupi ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, nuwun matur nuwun. Diucapkan terima kasih kepada Ibu Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua, Bapak Babin Kantimas sesepuh dari yaitu Angesti Muda Budaya sambutan. Hadirin pemirsa yang hadir pada kesempatan malam hari ini, tidak berlama-lama dan juga rekan-rekan YouTuber nanti saya sapa karena waktunya berdesakan untuk segera menampilkan. Pak Kembang, langsung kita tampilkan yaitu tarian berikutnya atau keliran berikutnya. Sudah siap perform? Sudah siap. Ada Turonggo Glugut sudah siap, Warok juga sudah semuanya siap. Sudah ready. Yang mana dulu anak-anak? Yang mana duluan kita matur dulu? Oh, Glugut. Oh, dari Glugut. Oke. Oke. Kita selalu koordinasi yang berada di belakang layar, Pak Kumbang. Kesabaran panjenengan atur nuhun. Terima kasih. Monggo saya silakan untuk segera merapat saja untuk segera menyaksikan keseruan yaitu lonceng perdana dari Angesti Muda Budaya. Oke. Oh, kita tampilkan yaitu perform berikutnya yaitu dari Jaranan Glugut
yang terdiri dari yaitu public figure. Kita perkenalkan ya secara rincinya karena sering wirawiri di Tarupe dulur-dulur sini juga artis-artis penyanyi yang perform jadilan pada kesempatan malam hari ini, yaitu Aning Adedia Gembul, Indah Cahya dari Kota Cawas, sedangkan Tari Revista dari Ilo Gede Karangnongko Klaten, Ria Pamungkas dari Kota Klaten City, sedangkan dari Niken Sekar Langit dari Kota Susu Boyolali, Nur Atika dari Kota Puluwatu, sedangkan Rere Renata dari Kota Tembakau Manis Renggo Prambanan, tentunya Nunung Ardila, sedangkan Murni Suara dari Bali Rante sana, Mama Ekimba atau Bu Kombang, Astrid Wiranata, Jelita Indah, Yuni Raka dari Kota Jatinom. yang khusus Jelita diganti Sila. Yang Jelita diganti Sila. Oke, siap. Semuanya tentunya sering wirawiri di tempat panjenengan punya hajat, akan jengklean berada di sini menghibur panjenengan, memberikan satu kehormatan launching pertama dari Hangesti Mudo Budoyo. Kita sambut dengan tarian Jaranan Nogo Royan dari Glunggut Jadilan Waranggono atau sindennya. Yuk. Wadya pala sigra bidang
kok glugut ora ketara ninggateli. Gatel tenan sak. Ya. Ekolan endi iki? Yuk. Ketemu pisan rindu suwe ora jamu padha suwe ora ketemu pisan pikiran suwe ora jamu padha jamu suwe ora ketemu pisan aku I love you. Ayo yo pakane dadak mecet yo
Nek sing ngambruk ditulungi sih. Yo. Turunggo Glukut perform jadilan kesempatan malam hari ini membersamai kebahagiaan Anda tentunya, juga memberi penghormatan kepada yaitu Hangesti Mudo Budoyo Lonceng maupun tampil pertama. Oke, satu lagu karena kurun waktu yang kita janjikan sampai Turunggo subuh ini dua penyanyi sekaligus, monggo dipilih menantikan perform berikutnya. Sekali lagi saya rekan-rekan dari media, terima kasih publikasikan acara ini biar seru ngaten-ngaten niku. Terima kasih atur nuwun. Monggo dua penyanyi yang akan hadir buat panjenengan menantikan perform waroknya dari Hangesti Mudo Budoyo. Hadirnya Shirley Amelia bersama Winanti. Yuk. Dikarenakan Turunggo Glukut disawer ya munggah dulu, joget dulu. Terima kasih Bos Polo yang sudah nyawer penyanyi-penyanyi kita. Nyo, do nyanyi nyo. Oh
Terima kasih, berikan aplaus yang meriah. Turonggo Glugut luar biasa. Atur thank you adik-adik cik yang cantik-cantik luar biasa. Oh, adik-adik tua masa protes. Terima kasih. Keseruan kita semua dari Turonggo Glugut nyanyi berada di arena ini. Atur nuhun, atur thank you dari Boyolali, Niken. Oke, tidak pakai berlama-lama yang mau perform berikutnya dari Hangesti Muda Budoyo pada kesempatan malam hari ini akan segera tampil menampilkan sebuah tarian yang begitu seru yang penjaringan nanti tentunya. Cuaca begitu cerah luar biasa kebersamaan Anda dalam acara ini. Terima kasih sekali lagi. Sudah siap perform untuk berikutnya? Oke, kita hadirkan